Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, bapak-bapak ugi ibu-ibu langkung-langkung dumateng takmir Masjid Al-Hidayah ingkang satu kinurmatan, ugi dumateng muda tumaruno ugi adik-adik ingkang tansah kawula tresnani ingkang sampun rawuh wonten ing masjid punika. Mugi-mugi sedaya pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita saged pinanggi malih wonten pengaosan badha maghrib Masjid Al-Hidayah punika. Kula mewakili saking takmir masjid ugi panitia ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pepanggihan. Mugi-mugi kerawuhanipun panjenengan sami tansah dipun ganjar pahala ingkang inggil saking ngarsanipun Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun wonten ing pengaosan sonten ing mangke badhe dipun wedharaken nggih menika saking Ustaz Fajri Abu Fakih. Beliau saking Pondok Pesantren Al Karimah Karanganyar kanthi irah-irahan nggih menika adabipun tiyang muslim. Menika kapendhet saking kitab Al Mukhtasar fi Khuluqil Muslim. Menika pinangka pepanggihan ingkang kekalih. Para rawuh ingkang minulya saderengipun pengaosan kawitan badhe ngaturaken sekedhik bilih wonten ing sonten iki nggih wonten sedekah snack saking bapak-bapak jamaah Masjid Al-Hidayah. Mugi-mugi punapa ingkang dipun sedekahaken punika dipun ganjar nganti pahala ingkang inggil saking ngarsanipun Allah taala. Ugi Allah gantos kanthi rezeki ingkang langkung barokah. Amin. Para rawuh ingkang minulya, kados ingkang satenipun dipun sampaikan nggih, kita tansah ndedonga nggih dumateng para sedherek kita ingkang tansah nembe pikantuk pajuban wonten ing tlatah Sumatera. Mugi-mugi para sedherek kita menika tansah pikiran inggih menika kesabaran ugi ketabahan lan ugi-ugi ingkang sampun kapendhet wonten ngarsanipun Allah taala nggih menika saged pikantuk panggenan ingkang minulya wonten ngarsanipun Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita simak sarangan kemawon pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken saking Ustaz dumateng ingkang kawula hormati ugi kawula bekteni Ustaz Fajri Abu Fakih. Wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken sak cekapipun. Fadhol Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Para bapak lan ibu mekaten ugi sedaya jamaah ingkang tansah dipunrahmati dening Allah Subhanahu wa taala, ingkang sepindah monggo ngadhang-adhang anggenipun syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit kanthi taufik hidayah saking Allah Subhanahu wa taala kula dan sami saged makempal saged manunggal wonten ing masjid menika saperlu nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika salat maghrib kanthi berjamaah dipun lajengaken sami-sami ngaos, sami-sami sinau babagan agami. Mugi-mugi sedaya dados amal soleh dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Maka turiki mugi-mugi sholawat salam
kaparingaken dumateng junjungan kita, panutan kita Nabi ageng Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumambrah dumateng keluarganipun, para sahabatipun lan sedaya pendharekipun ingkang setya lan tuhu dumateng sunah-sunahipun kanthi puputipun zaman menika. Ma'asyiral muslimin jamaah salat maghrib ingkang tansah diberahmati Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalu menika badhe kula lajengaken pembahasan berkaitan kalian mukhtasar fi khuluqil muslim, ringkesan akhlak tiang muslim. Pertemuan saderengipun sampun kula sampaiaken khuluqul muslim ma Allah, akhlak tiang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika wonten kathah nggih, paling boten wonten ing kitab menika wonten 18 nggih, wonten 18 adab tiang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun adab tiang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika at-tawakkul Allah. Nggih menika tawakal dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maknanipun tawakal nggih menika secara bahasa at-tafwid. Nggih menika pasrah. Makna secara istilah nggih menika i'timadul qalbi fi jalbil manafi' wa daf'il mudar mal akhdil asbab al ma'dun bi syar'an. Tawakal menika nggih menika al-i'timad, masrahaken sedaya perkawis namung dumateng Allah Subhanahu wa taala, dipun iringi kalian usaha. Menika maknanipun tawakal. Terus tawakal menika nggadahi dua rukun. Sepindah i'timadul qalbi, masrahaken sedaya urusan menika namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih wontenipun usaha. Wontenipun apa? Usaha ingkang dipun syariataken. Menika dipun wastani tawakal. Contohipun menawi tiyang menika badhe nggayuh, tiyang menika dados tiyang sugih ngene iki. Pengen nggadahi griya ingkang mewah, mobil ingkang sae. Lihat menika kedah kadosipun nggih tiyang menika tawakal. Sepindah nggih menika nggih usahanipun kedah dipun izinaken kali syariat nggih, nyambut damel mboten ngerampok ngoten nggih. Nomor kali nggih menika i'timadul qalbi, masrahaken sedaya urusanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ugi menawi tiyang menika pengin hafidul Quran, tiyang menika pengin dados tiyang ingkang hafal Al-Qur'an, maka niki tiyang menika kedah wonten usaha. Sak sampunipun usaha tiyang menika kedah i'timadul qalbi, masrahaken sedaya usahanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin azzaluyakum, tawakal menika ibadatun qalbiyah. Bila tawakal menika ibadah sifatipun ati. Menawi tawakal menika ibadah mboten pareng dipun tujuaken kajawi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing Al-Qur'an nggih surat Al-Maidah ayat kali 23. Allah ngendika wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sira kabeh padha tawakala menawi sira wong-wong ingkang iman. Wonten ayat menika Allah Subhanahu wa taala menawi tiyang menika iman kedah tawakal namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, para jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi tiyang ing tawakal badhe dipun paringi
kecukupan dina Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh." Sinten kemawon pasrah tawakal dumateng Allah Subhanahu wa taala fahuwa hasbuh. Allah Subhanahu wa taala badhe maringi kecukupan. Menika janji Allah Subhanahu wa taala. Menawi tiyang menika saestu tawakal dumateng Allah Subhanahu wa taala, masrahaken sedaya urusanipun hanya dumateng Allah Subhanahu wa taala, lan dipun wontenipun usaha, Allah badhe maringi napa? Kecukupan. Ma'asyiral muslimin, jamaah ingkang sampun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mangkatun iki tawakal menika salah satu ngelipun ibadah ingkang dipun tresnani Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Bila Allah Subhanahu wa taala remen seneng dumateng tiyang-tiyang ingkang tawakal. Ma'asyiral muslimin, jamaah ingkang sampun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mila tawakal menika wonten dua rukun, sepindah iktimat masrahaken sedaya urusan namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih inggih menika wontenipun usaha. Menawi salah satu ngalipun ical mboten wonten, mboten dipun wastani tawakal. Menawi tiyang menika namung pasrah, mboten wonten usaha. Tiyang menika pengin nggih nggadahi arta ingkang kathah. Ananging mboten nyambut damel, namung wonten masjid utawi namung dalem, namung kendel. Lah menika mboten dipun wastani tawakal. Makaten ugi menawi tiyang menika namung ngandhalaken sebab usaha, ananging manahipun mboten nyerahaken dumateng Allah Subhanahu wa taala, ugi mboten dipun wastani tiyang ingkang tawakal. Terus tawakal kedah wonten dua rukun menika. Ampun kalah kalian tawakalipun sinten? Manuk. Nggih. Manuk menika menawi enjing menika medal saking sarangipun. Dalam keadaan perutipun ngeleh. Wangsul sonten sampun apa? Wareg. Nah menika burung. Menika napa? Kewan ingkang boten nggadahi akal ananging tawakal dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika wonten ing hadis saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, "Law annakum tawakkalu 'ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqut tayr takhdu khimasan wa taruhu khimasan." Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umpamane sira kabeh iku tawakal marang Allah Subhanahu wa taala, tawakal kanthi sak haqqa tawakkuli, tawakal ingkang saestu-estu, la razaqakum, yakti Allah badhe maringi rezeki marang kalian. Kaya dene napa? Allah maringi rezeki dumateng manuk niku wau. Wonten ing wekdal enjing medal, wontenipun usaha ngeleh, ananging sonten manuk menika sampun wareg sampun diparingi rezeki dening Allah Subhanahu wa taala. Mila ma'asyiral muslimin azza wa yakum, adab tiang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala menika kedah tawakal dumateng Allah Subhanahu wa taala, nggih menika itimadul qalbi, masrahaken sedaya urusanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala lan dipun iringi kalian usaha. Ma'asyiral muslimin azza wa yakum, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah salah satunggalipun ulama ngendika pilih tarkul asbab qadhun fi syariah. Menawi tiyang menika nilaraken boten wonten usaha, ateges tiyang menika mencela dumateng syariat. Padahal syariat menika nganjuraken tiyang menika wonten napa? Usaha. Maka tenugi itimadul asbab syirkun. Menawi tiyang menika namung ngandhalaken dumateng usaha, saged jatuh dumateng napa? Kesyirikan.
Nah menika perkawis ingkang wigati nggih. Contonipun menawi tiyang menika nembe dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala gerah. Nah, tiyang menika kedah tawakal. Di antara bentuk tawakalipun nggih menika tiyang menika masrahaken nyuwun donga dhumateng Allah Subhanahu wa taala supados gerahipun dipun paringi nggih saged sembuh, maka tenugi tiyang menika entenipun usaha ngunjuk obat utawi sanesipun. Menawi tiyang menika namung ngandhalaken obat nggih, mboten meyakini bilih tiyang menika saged sembuh menika saking Allah Subhanahu wa taala, menika saged terjatuh dalam napa? Kesyirikan. Saya menika syirkul asghar utawi menika saged syirik akbar. Nah, menika perkawis ingkang nggih wigati. Tiyang menika kedah kali-kalihipun iktimadul qalbi, kedah masrahaken sedaya urusanipun namung dumateng Allah Subhanahu wa taala, maka turki mboten nglalekaken wontenipun usaha, wontenipun sebuah al-ma'dzunu syar'an, usaha ingkang dipun syariataken. Ma'asal muslimin azza wa jalla, menika adab ingkang nomor 7 nggih menika tawakkul Allah, tiyang menika tawakal masrahaken sedaya urusan namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika sekedhik penjelasan berkaitan dengan tawakal. Salajengipun adab tiyang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika as-sabru ala qada'ihi wa qadarihi. Tiyang menika sabar dumateng takdir lan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asal muslimin azzaliyakum, pilih iman dumateng takdir menika salah satu ngalipun rukun iman ingkang nomor pinten? Nomor pinten, Pak? Nomor 6 nggih. Tiyang menika dipun wastani al-mukmin. Tiyang menika tiyang ingkang iman, menawi tiyang menika ngimani rukun iman ingkang cacahe wonten 6. Ingkang sepindah nggih menika iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali iman dumateng para malaikat. Nomor 3 iman dumateng kitab-kitab. Nomor sekawan iman dumateng para rasul. Nomor gangsal iman dumateng hari akhir. Nomor 6 nggih menika iman dumateng takdir Allah Subhanahu wa taala, saya menika ingkang awan utawa ingkang sae. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika wonten ing hadis nalika dipun tangleti dening malaikat Jibril, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Wahai Muhammad, kandhanon aku iman iku apa? Nggih menika al iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Ingat dipun wastani iman nggih menika iman dumateng Allah, iman dumateng para malaikat, dumateng kitab-kitabipun, dumateng para rasulipun, dumateng hari akhir, lan iman dumateng takdir Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiyang menika dipun wastani iman dumateng takdir. Menawi tiyang menika ngimani 4 perkawis nggih. Sepindah al ilmu, bila sedaya perkawis kedadosan menika Allah sampun mangertosi. Nomor kalih al kitabah, bila sedaya perkawis kedadosan wonten alam dunya menika sampun kaserat, sampun ginaris wonten kitab Lauhul Mahfuz. Nomor 3 iradah utawi masyiah, bila sedaya kedadosan wonten alam dunya menika sampun dipun kehendaki dening Allah Subhanahu wa taala. Nomor sekawan al khalqu, bila sedaya perkawis kedadosan alam dunya menika sampun dipun cipta dening Allah Subhanahu wa taala. Contonipun menika tiyang menika qadarullah keplese ngoten nggih. Keplese wonten ing ajeng dalemipun. Akhire
kakine nggih luka. Lah menika kedah ngimani bila kedadosan tiyang menika keplese nggih sepindah Allah sampun mangertosi. Nomor kalih kedadosan wau sampun kaserat sampun ginaris wonten kitab Lauhul Mahfuz. Nomor 3 kedadosan wau dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lan nomor sekawan bila kedadosan wau sampun dipun cipta dening Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi kedadosan sanesipun menawi kula menjana sami nembe dipun uji Allah Subhanahu wa taala kanthi mungkin kecelakaan nggih. Lah menika kula sami kedah mengimani sekawan perkawis menika bila kecelakaan wau sepindah al ilmu Allah sampun mangertosi. Allah mangertosi sedaya kedadosan. Nomor kali kecelakaan wau sampun kaserat sampun ginaris wonten kitab Lauhul Mahfuz. Nomor 3 pilih kedadosan wau sampun dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lan nomor sekawan kedadosan sampun dicipta dening Allah Subhanahu wa taala. Mereka perkawis yang penting. Bila tiang menika dipun wastani iman dumateng takdir nggih menawi tiang menika ngimani sekawan perkawis niku wau. Ma'asal muslimin azzaluyakum. Terus dos pundi menawi tiang muslim menika dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala. Mila sikapipun as-sabru. Napa? Sabar. Sabar dumateng perkawis ingkang sampun ginaris ingkang sampun katetapaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allah sampun ngendika wonten surah Al-Baqarah wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Allah Subhanahu wa taala dawuh lanabluwannakum bilih Allah Subhanahu wa taala iku yekti badhe maringi ujian badhe maringi musibah dumateng sedaya manungsa menika. Minal khauf bentukipun apa? Rasa wedi ajrih. Maka tenugi wa naqsim minal amwal tiang menika fakir miskin maka tenugi satunggalipun keluarganipun wonten ingkang dipun pendhidhi Allah Subhanahu wa taala lan sanes-sanesipun wa basyiris sabirin aning wae ana kabar gembira dumateng tiyang-tiyang ingkang sabar. Lah menika sikapipun tiang muslim menawi dipun paring dari Allah Subhanahu wa taala ujian musibah kedah sabar. Maknanipun sabar menika napa? Wonten 3. Habsun nafsi. Manahipun atinipun mboten gresula. Nggih. Nomor kalih habsun lisan. Lisanipun ditahan, mboten ngedalaken perkawis-perkawis ingkang ndamel Allah Subhanahu wa taala murka. Contonipun tiang ingkang nggih nembe melampah mboten beto sandal qadarullah terkena beling ngeten nggih utawi duri. Lah lisanipun ampun medalke napa swara-swara ingkang mboten sekeca. Nggih. Kena beling waduh asmane lah lan sanes-sanesipun keluarga binatang medal danten. Nah mereka ateges tiyang mereka mboten apa? Mboten sabar. Nah, maka tuniki menawi tiyang menika nembe dipun uji kalian sakit gitu ya. Tiyang sakit menika kinten-kinten sambat mboten? Sambatnya pripun? Nah, enten sing astagfirullah nika sae. Tapi kayak enten sing waduh.
lan sanes-sanesipun sami-sami ngedalne swara ngoten iki. Luwih saya anggenipun apa? Ngadahi zikir. Ya kok orang ngrasake apa neh lara untu gitu. Wong lara kok ora oleh sambat. Lah menika atus menawi tiyang menika sambatipun keterlaluan ngoten nggih. Lah menika atus tiyang menika mboten sabar. Sabar menika habsun nafsi. Nggih. Atinipun dipun tahan mboten gersula. Mekaturkeun lisanipun mboten ngetalaken swara-swara ingkang ndamel Allah Subhanahu wa taala murka. Sami-sami ngedalaken swara kagem istighfar. Menawi nembe ngidak letong ngoten nggih. Ya astagfirullah inna lillahi. Lan dikir-dikir sanesipun. Menika ateges yang menika sabar. Ma'asyiral muslimin jamaah ingkang tansah rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Perkawis sabar menika tingkatan ingkang nomor kalih. Dados wonten jenis menungso menika wonten sekawan. Menawi dipun paringi musibah, ujian, sepindah tiang menika gersula. Nggih. Dipun paringi gerah, enenge mung sambat. Nggih. Dipun paringi arta ingkang sekedhik, rezeki ingkang mungkin seret, enten namung sambat. Gersula as-suhtu. Nomor kalih nggih menika as-sabr. Tiang dipun paringi musibah Allah Subhanahu wa taala sabar. Itu minimal. Nggih. Tiang menika sabar. Nomor 3 tiang menika dipun paring musibah ridho. Ridho ini maknanipun mboten kaya diparing musibah utawi mboten sami mawon. Menika ridho. Nomor sekawan syukur. Tiang menika dipun paring musibah tiang menika saged syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika apapun keadaannya Rasulullah senantiasa memuji Allah Subhanahu wa taala. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menawi dipun paringi nikmat Rasulullah ngendika alhamdulillah bi nikmatihi tatimmus sholihat. Sedaya puji namung kagem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun menyempurnaaken sedaya nikmat. Aning menawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun paringi pacoben nggih. Rasulullah ngendika alhamdulillah ala kulli hal. Sedaya puji namung kagem Allah Subhanahu wa taala pripun keadaanipun. Bagaimanapun keadaannya tahmid syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mila sikap seorang muslim minimal menawi dipun paringi pujian dening Allah Subhanahu wa taala nggih menika sabar. Tahan manahipun boten gersula. Mekatenkeun lisanipun dipun tahan ampun mengedalaken swara-swara ingkang mboten dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin ing tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Perkawis iman dumateng takdir. Perkawis keimanan menika perkawis ingkang wigati. Menawi tiyang menika gesang alam donya menika. Ngimani wontenipun rukun iman termasuk iman dumateng takdir Allah Subhanahu wa taala. Wonten pitakenan ingkang saged menjawab. Bila kula mboten sami menika menawi dipun paringi nikmat, dipun paringi pacoben menika kedah sabar gitu. Terus pundi menawi tiyang menika nembe terjatuh dalam maksiat beralasan kalian takdir ngoten nggih. Ngapa kowe kok ora salat?
Ini takdir Allah. Kowe ngapa kok minum khamr? Ini kan takdir Allah Subhanahu wa taala. Kita pripun? Angsal mboten tiyang menika beralasan takdir menawi tiyang menika nindakaken apa? Kemaksiatan atau terjatuh dalam sebuah dosa. Ingin saged jawab, monggo. Nggih. Takdir kan ada dua. Yang pertama yang tidak bisa dirubah dan yang kedua bisa dirubah. Dan sebagaimana takdir yang tidak bisa dirubah adalah kematian dan sebagainya. Kemudian mengenai hal seperti itu, betul dia sudah mendapatkan takdirnya seperti itu, tapi dengan kemungkinan dia bertobat, istighfar dan berharap mendapat ridhonya Allah, kemudian bisa berubah. Mungkin itu saja. Sanesipun mungkin asal mboten tiyang menika berasal kalian takdir. Nek kula menjal sami nembe nandang musibah qadarullah nika takdir gitu. Nembe diparingi keluarganipun ingkang pejah menika takdir Allah, fakir miskin menika takdir Allah Subhanahu wa taala. Aning menawi tiyang menika nembe nindakaken dosa angsal mboten alasan kalian takdir. Sanesipun mungkin. Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah tidak boleh. Nggih. Untuk takdir itu bisa dirubah dengan doa-doa kita, sehingga kita bertawakal kepada Allah. Demikian Ustaz, terima kasih. Baik. Nggih. Jawabanipun tiyang menika mboten angsal alasan kalian takdir menawi tiyang menika nindakaken dosa. Napa alasanipun? Sampun diutus para rasul. Nggih. Allah sampun nurunaken Al-Qur'an. Maka ugi menisa menika nggadahi ikhtiar. Nggadahi napa? Pilihan kan nonton. Allah ngendika rusulan mubasysyirin wa mundhirin li alla yakuna 'ala Allah hujjatun ba'da rusul. Para rasul menika maringi kabar gembira, maringi peringatan. Napa tujuanipun? Supados yang menika mboten berhujah wonten ing menarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit sampun diputus para rasul. Dados tiyang menika mboten angsal alasan kalian takdir menawi tiyang menika nembe nindakaken apa? Maksiat mboten angsal. Awit napa? Allah sampun ngutus para rasul. Al-Qur'an ugi sampun mandhap sampun turun dumateng manungsa menika. Insyaallah ngoten nggih. Dados mboten angsal menika menika kok nilaraken salat. Ngapa Mas kok ora salat? Ya niki takdir Allah. Nggih. Ngapa Mas kok minum khamr? Ini takdir Allah. Nek kowe tak pateni takdir Allah. Ngoten nggih. Ya. Lah menika. Dados ma'asal muslimin azzaluyakum perkawis takdir perkawis ingkang wigati. Termasuk perkawis keimanan sedaya wau nggih. Iman dumateng Allah, iman dumateng para nabi, para malaikat. Menika kedah dipun sinaoni. Supados napa? Supados menika sami iman dumateng sedaya wau kanthi leres. Nggih. Terkadang tiyang menika namung ya iman kepada Allah niku pripun? Iman dumateng para rasul menika pripun caranipun? Para ulama sampun menjelaskan lan dipun sertai kalian dalil-dalil saking Al-Qur'anul Karim. Tapi sampun hampir adzan nggih. Nggih. Ma'asal muslimin fa insyaallah materi kula cekapaken wonten ing dalu menika mbok menawi wonten pitakenan babagan perkawis dengan materi utawi sanesipun kawula sumanggaaken monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa Ustaz izin bertanya mengenai tentang tawakal? Kalau seseorang sudah mempunyai hajat dan dimintakan pada Allah, kemudian sudah bertawakal, sudah istiqomah serta berikhtiar,
dengan sepenuh hati, akan tetapi oleh Allah belum juga diberikan apa yang dia minta. Dan yang saya tanyakan, apakah hal tersebut mungkin diberikan di hari akhir atau di mana? Yang kedua, di dalam kita meminta dengan istiqomah dan sebagainya, tetapi ada rasa di dalam hati yang kecil adalah grundel atau merasa istilahnya bersulah itu tadi. Apakah itu mengurangi keistiqomahan ataupun dalam ketawakalan kita yang menjadikan mungkin tidak kunjung diberikan? Terima kasih Pak. Tip penanya yang sepindah nggih menika berkabang kalian tawakal nggih. Menawi tiyang menika sampun berazem nggih. Sampun punya niat ingkang kuat. Mekaten ugi sampun berusaha ikhtiar kanthi semaksimal mungkin. Ananging napa yang dados keinginannya niku ternyata belum terwujud nggih. Terus bagaimana ini? Nggih. Maka ketika seorang itu sampun punya tekad ingkang kuat nggih. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Kalau kalian punya niat tekad yang kuat, maka tawakal kepada Allah Subhanahu, pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ternyata tidak sesuai yang kita inginkan. Ya. Terus bagaimana sikap seorang muslim? Maka yakini itu adalah takdir Allah Subhanahu wa taala. Ketika seorang itu sudah punya tujuan yang baik, ikhtiar juga sudah maksimal, tapi ternyata hasilnya tidak sesuai yang apa yang kita harapkan, itulah diantara takdir Allah Subhanahu wa taala. Itulah mungkin yang terbaik bagi kita, yang Allah berikan kepada kita setelah kita ternyata sudah bertawakal, kemudian sudah juga berusaha disertai dengan ikhtiar, tapi hasilnya sebagaimana belum yang kita inginkan. Maka itulah harus kita yakini, itulah takdir Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada kita. Kemudian ketika seorang itu grundel, apakah juga mengurangi akan tawakal seseorang? Naam. Iya. Ketika seorang itu ketika dia sudah bertawakal, kemudian tidak sesuai dengan harapan, kemudian dalam hatinya itu ada sikap kecewa, grundel, maka tentunya akan mengurangi keimanan seseorang. Maka al-imanu yazid wa yanqus. Iman menika bertambah dan berkurang. Maka tentu kita tawakal. Tawakal itu akan semakin tinggi ketika imannya juga tinggi. Begitu pula ketika tawakal akan rendah ketika imannya rendah. Maka beriringan. Ketika seorang masih ada yang grundel, berarti keimanannya adalah lemah. Begitulah tawakalnya adalah lemah. Maka perlu untuk senantiasa belajar dan belajar memahami tentang perkara tawakal dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Karena tawakal dengan takdir ini hubungannya sangat erat sekali. Terus ketika seorang itu sudah menyerahkan hati kepada Allah, disertai usaha, tapi ternyata hasilnya tidak sesuai apa yang dia inginkan, itulah takdir Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang beriman terhadap takdir, di antara manfaatnya, maka dia tidak terlalu kecewa dengan perkara yang dia inginkan ternyata tidak tercapai. Karena itu semua adalah takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Allahu a'lam bishawab. Insyaallah ngoten nggih. Sanesipun saderenge adzan menawi enten ing pitakenan nek mboten nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini digelar tema jawab. Maka ada
Assalamualaikum. Perkawis berkaitan dengan mengedarkan kota infak ketika khutbah, apakah ada dalil secara langsung Al-Quran dan Sunnah? Kalau secara langsung tidak ada. Yang adalah ketika seorang itu sudah khotib itu sudah naik, maka seorang tidak boleh melakukan apapun. Maka harus perhatian terhadap khotibnya. Maka barang siapa melakukan dalam sebuah hadis yang maknanya, barang siapa yang melakukan perbuatan sia-sia, maka pahala Jumatnya itu akan berkurang. Termasuk dalam hal ini mungkin yang ditanyakan adalah menggeser, ini kan perbuatan ya. Maka ini juga akan mengurangi pahala orang yang berjumatan itu tadi. Soal seperti itu. Adapun dalil secara nas tidak boleh dalam mengidarkan kota infak itu tidak ada. Tapi ini secara umum, seseorang ketika sudah khutbah Jumat maka dengarkan. Bahkan seorang ketika ada anak kecil ramai, kita menegurnya itu pun nggak boleh. Dia bilang itu aja nggak boleh. Yang boleh siapa? Yang boleh ketika mengingatkan adalah khotibnya. Maka khotib boleh mengingatkan ketika memang ada yang ramai atau yang sejenisnya. Tapi sama jamaah itu tidak boleh. Kita mengingatkan suatu kemungkaran itu aja nggak boleh, apalagi sesuatu bermain-main. Termasuk yang lain, artinya bermain-main HP atau mungkin bermain kuku atau yang lainnya, maka nggak boleh. Maka diantara akan mengurangi daripada pahala Jumat tadi. Ini selalu seperti itu berkaitan dengan menggeser atau mungkin ngiter ke kota infak di hari Jumat, karena Jumat adalah merupakan ibadah yang itu ada khutbah dan juga sholat. Maka di antara solusinya adalah kota infaknya diletakkan di mana? Di depan pintu. Jadi sebelum mungkin ke masjid, artinya jamaah yang ingin infak bisa ngasihkan dulu. Ketika sudah khutbah dimulai, sudah, maka perhatian. Termasuk hal ini adalah ketika orang itu ngantuk, maka Jumat itu hanya sepekan sekali. Kadang datangnya terlambat, wis campur ngorok. Ini kan nggih maneman. Maka pahala Jumatnya tentunya akan berkurang. Karena ketika sudah khotib, sudah masuk, bahkan ada sebuah keutamaan pada hari Jumat, malaikat itu ada di depan pintu. Dia akan menulis siapa yang masuk. Ketika khotib sudah berdiri, maka malaikat menutup lembarannya, ikut mendengarkan daripada khotib berkhutbah. Soal seperti itu berkaitan dengan menggilirkan berkaitan dengan kota infak. Allahu a'lam bishawab. Soal seperti itu. Sarasipun mungkin ibu-ibu nek wonten, nek teman-teman kita tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dasar engkau langsung kiat dibilang ajar, dasar lebih kuat daripada ajar. Seseorang ingin ditakdirkan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu orangnya biasa. Misalnya anak sekolah tidak mau belajar, kemudian dia jelas bodoh. Tapi karena dia itu Allah tidak mau merubah nasibnya seorang, apa merubah nasibnya sendiri. Nah, kemudian setelah dia itu ajar, akhirnya anak itu jadi akan yang cerdas atau yang pandai. Apakah hal tersebut bisa dikatakan takdir? Itu saja, terima kasih. Oke, apa yang disampaikan oleh beliau ya, ketika seorang anak ya awalnya dia adalah orang anak yang bodoh, kemudian dia belajar akhirnya menjadi pintar. Apakah ini termasuk daripada takdir? Naam, itu termasuk daripada takdir, termasuk daripada takdir yang ditulis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Maka berkaitan dengan seorang yang maka takdir itu sebenarnya para ulama merinci, ada takdir yang sejak awal sudah ditulis, kemudian ada takdir yang setiap tahun itu diperbaiki.
Maka dalam surah Al-Qadr maka tanazzalul malaikatu warruhu, terus nama nah, itu adalah di antara penafsiran para ulama, para malaikat itu adalah diminta untuk menentukan takdir selama 1 tahun. Takdir 1 tahun ini pun sudah ditulis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika takdir yang pertama kali. Soal seperti itu. Jadi apa sebagaimana dikatakan tadi, seorang anak belajar kemudian menjadi pintar, maka ini adalah bagian dari takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala yang harus kita yakini. Itu semua adalah sudah sebagaimana 4 tadi. Jadi ketika kita melihat kejadian ya berkaitan dengan nikmat atau mungkin musibah, maka kita mengenai 4 tadi. Pertama itu adalah ilmu, Allah sudah mengetahui. Kedua, hal tersebut sudah tertulis dalam kitab Lauhul Mahfuz. Ketiga, itu dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam bishawab. Salah cekap ingin sakit kula aturaken mugi-mugi bermanfaat. Wonten kita kelanjutipun kula nyuwun agung pangsami kita tutup kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.